apa malah ditambangi panjang umurnya corona ora lunga-lunga. Lah niku ya maaf kabeh niku kenging dampak ning Pak Soekardi kagem hajat niki akhirnya kan roda ekonomine jalan. Niki tarupe duit, panggunge duit, background-e duit, sound system-e, rebanane, seneke, tukang shooting-e mumpuni. Lepancen ya corona niki nggawa dampak. Jangankan bakul taruh, tukang sound system, bakul es, bakul cilok, bakul pentol, bakul cangkem model kula ya kena dampak. Wingi 4 bulan lockdown guys, gak ono pemasukan babar blas. Mending lurang kene bengkok-bengkok lumayan. DPR ayem gajian, bupati ayem duwe tunjangan, tapi kan rakyatnya sing ketunjang-tunjang. Mohon kita tetep ngucap syukur alhamdulillah. Kabeh ana hikmahe. 4 bulan aku ning omah ya salat ning omah, jamaah ning omah, dadi ibadah khusyuk karo keluarga. Ning aku mikir 4 bulan aku ya plumpung. Akhirnya aku nandur bayem, nandur lombok, nandur kangkung darat. Sing ora tertandur mung buaya darat tok. Maret niku 2020 kula pun lockdown. Akhirnya ngantos dugi akhir 2020 niku alhamdulillah lomboke saged disade, Pak. Ning pertama kali panen, pertama kali adol sekilo mung 4.000, Pak. Tapi tak pikir meleh ketimbang didol murah ya ben lah tanggane ku ngicipi pedese lomboke kula. Akhirnya wetan rumah nggodhog telo, aku ya diwehi telane tanggane. Kula ngumah masak ya ora ketang sithik aku diwehi. Lah niki belajar bahwa corona musibah pasti dibaliknya ada hikmah. Maka masuk surga mergo rahmate Allah yang pertama tukti man haramaka, dadi wong sing aweh marang wong sing ora pernah aweh. Yang kedua watusilu man qata'aka, dados menungso sing silaturahmi marang wong sing ora pernah silaturahmi. Nun saya maaf kadang ono gara-gara masalah cilik ki dadi ora wawan karo tangga. Ini ono kejadian niku tanggane kula. Mung gara-gara pilihan lurah. Kok sing dadi lurah dudu dulure. Kok sampai bakul tempe, bakul welut ning pasar padha gelut. Mung gara
niku tetangga sampean. Ibu Eko masak enak, harumnya sampai kecium oleh Yusaripah, maka Anda kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Supaya apa? Tetangga kerasan kabeh. Tetangga saudara yang paling utama, anten nopo-nopo sing tulung pertama tanggane panjenengan. Betul. Jenengan sakit sing tilik sinten? Tanggane jenengan kagungan hajat sing dadi rewang sinten? Tanggane na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah